Kenyataane nggih sakniki kula teng alas ten gunung kaya ngeten. Kalih makom eyang-eyang. Kula sakit sing kaya ngoten niku wau. Ternyata hikmahe kula jukuk saking kula nampani wong tirakat sak pirang-pirang niku wau. Wong tirakat niku antek 26 barang sakderenge poso niku. 26 orang. Kathah sing pun wangsul, kathah sing pun berhasil. Nggih tetep mriki setiap Jumat Legi. Rumangsa berhasil Palembang, Kalimantan, Sumatera, pundi-pundi Pak Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat niku. Padha berhasil terus tetep yo. Lah enten sing tirakat mriki pas denge kula sakit niku. Terus enten wong 16. Mbah, kados ritual-ritual ingkang kedah dipun jagi kalih tiyang Jawi niku napa, Mbah? Ya menurut kepercayaan dhewe nek kejawen iki. Lek niki menurut panjenengan, Mbah. Menurut Ingkang kedah dijagi kersane saged istiqomah ngoten, Mbah. Ya kuwi sing jam 12 bengi kuwi. Kusuk jam 12 bengi metu nglatar kuwi kan langsung karo ilmu seduluran barang kuwi. Iki kan kanggo segala macam ta. Mulai golek sandang pangan rezeki sampai teko Pun berarti kagem niku kagem sedaya mangke. Iki kabeh. Kuwi kejawen. Wong Islam wong Kristen sapa ae gelem nglakoni ya apik-apik ae. Ya saiki ya. Nah, roh-roh enek wong Surabaya, Pak Ming. Sing di las gedhe ning Surabaya iki. Roh-roh ning kene ndelok wong-wong tirakat ki ngising ning kali. Langsung rene gawe kamar mandi WC loro sak delan. Nggih, kawula ningali kok. Kasihan, Sampun Mbah. sae Tapi aku sik urung mari, sik urung lara. Oh, tak gaekne anu, Mbah. Tak gaekne kamar mandi, Mbah, biar yang tirakat itu anu nyaman. Nyaman ndak dikali, Mbah. Nggih. Monggo digaekne iki. Ati aku mlebu rumah sakit blek kuwi dandani kuwi. Dadi kuwi. Dadi dhek yang ndelok aku ning rumah sakit kuwi Cina tapi apik wong. Oh, Cina aku ning rumah sakit. Nggih tirakat teng mriki nggih. Gak tirakat dhek ngekeki sedekah ning kene, ngekeki beras, ngekeki mie, ngekeki anu. Dhek ya wis cukup to wong dhek telas gedhe cukup. Telas gedhe. Tiyang pundi, Mas? Wong Surabaya. Oh, Surabaya. Tukang anu duwe las gedhe, jenenge Pak Ming. Lah niku critane kok saged dhek kok YouTube. Oh, saking YouTube. Kok YouTube ndeloke. Oh. Alhamdulillah. Dhek ngekeki beras, ngekeki mie, ngekeki minyak, ngekeki apa-apa. Nggih manfaate kados YouTube, Mas Hendra niki alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Manfaate Mas Hendra ya nulung wong akeh ya iya ta. Terus ana wong ngamal rene. Terus wong ngamal iki mesti mbek Gusti Allah dikeki luwih-luwih to. Dikeki tambah imbalan Mas Hendra dhewe ya diparingi dipun luwih-luwih. Sebab apa nyalurke ya nyalurke padha nyalur-nyalur. Terus kaya Pak Ming apa ya wong sugih to. Tapi dhek rene iki cuma dhek iki pengen bantu ning kene. Pengen bantu ning kene, dhek ya iso cukup leh ngupeni pegawene iki iso mangan kabeh. Ngono tok dhek iki. Sababe gak pengene begedhu gak. Karyawanku sak pirang-pirang lho, Mbah. Ben sak anak bojone iso mangan. Keren. Jadi usahaku ki aja sampai sepi, jadi supaya karyawanku. Nah, aku di sini ya mintaku hanya itu. Kayak sedekah wong-wong ya terima kasih. Ya niku ingkang leres banget tiyang sugih niku ngoten niku lho, Mbah. Terus besok, Mbah, tak kasih dinamo untuk cadangan. Jadi sok nek dinamone sitoke rusak iku iso dipasang, sitoke dandani. Ya. Cuma lagi ngarep iki digawa rene. Kuwi wong tenanan air batin. Nggih. Pun panjenengan nyatakaken piyambake. Nyatakne. Ya sangko Mas Indrawi deh. Dari Mas Indra itu. Senang. Anu Mas Indra. Tapi ya ndak semua tak parani ya cuma yang dalam batinku. Tapi akeh-akeh ya. Wong ceritane sing rene-rene ya. Kuwi sreke ndelok ngaji rasa kuwi sreke ya pas ning kene iki padha rene. Oh, ngono. Padha anu kaya mak sreke nggih. Menggene harga jali kuwi. Wong ngantek aku diambungi di ruang kuli mangsane dhek sepethuk aku barang. Ngono barang.
pun ngraosaken Kayak sebelumnya pun ngraosaken iso sudah ngrasakne ada sehati ngono lho ning hubungan. aku. Sampai aku sampai loro barang ngono piye lek. Angsil dhewe Semarang iki lentu aku sik loro-loro diulang-ulang. Oh, alhamdulillah, Mbak. Nggih, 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 nggih. Ya aku ya matur suwun Mas Hendra. Iso nuntuni wong sak pirang-pirang sing susah digawe rene. Nggih, Sing Mbah. sugih-sugih Nggih, iso sedaya saling ngamalne. napa Heeh. manfaati ngono lho, Iya, Mbah nggih. iso sedekah ning kene, iso ngewangi wong-wong sing tirakat. Pada umume wong tirakat kene wong susah tenanan. Rene ra nggo apa-apa. Iso ditekoki sitok-sitok nggo bayar pira kowe. Nggih. Kata-kata ingkang napa sadar pengen tobat niku nggih sampun mentok, Mbah. Sampun peteng. Sing penting gelem tirakat ning kene ya mangan melok kene apa eneke. Nggih. Ya gelem ngresik-ngresiki nggone yange sebab ning kene padha aku karo kowe kabeh padha ngabdi ning Eyang. Suwita ning Eyang. Lah piye amprih Eyang ki seneng? Ya resik ana omahe. Ya ta? Tatanan omahe sing gak bener. Lah engko kowe mesti dikabulne apa sing njuk jaluk. Wis Disuwuni ning pasti Gusti Allah. diwangi kalih Iya mesti ya buktine sak pirang-pirang wong lho berhasil. Nek sing Junaidi wis nganggur ngetekur utang sak pirang-pirang dikupengi utang sampai gak wani mulih mlayu tirakat ning kene sak wulan. Sik ning kene ditelepon kon kerja. Saiki ning laut kerjane. Proyek laut. Pun wonten Heeh. wonten mawon dalanipun jalan keluar mangke. Nggih, nggih. Hubungan nek kene. Mbah, ngapunten Mbah, niki wonten pertanyaan saking rencang-rencang. Tentang niku Mbah, menikah beda agama niku menurut panjenengan pripun Mbah? Nek menurut aku lho, Nggih, gak masalah. mboten masalah. Mbah. Tidak masalah. Ambillah jalan sendiri-sendiri menurut kepercayaan sendiri-sendiri. Lah nggih sedaya niku kan nggih napa sami-sami makhluk Gusti Allah. Mboten saged. Nek ngono ya nek jenenge judul sing gawe sing kuwasa lho. Nah, Ora berarti karepe dhewe lho. berarti malah ada perbedaan. Nggih. Gitu, lek mboten Nggih. angsal nggih mboten adil. Gusti Allah niku sing gawe judul awake dhewe niku. Mbok digolekne dukun to nek ora judulne ya ora dadi. Lah nek Gusti Allah ki gawe judul kowe karo wong Islam, kowe karo wong Kristen. Lah nyang apa? Kok kon manut Islam, kon manut Kristen ya gak iso lah. Nggih, setuju Mbah kula. Gak, ya jelas lah. Ya rabios menurut catatan sipil negara kan iso. Lah menurut agamane dhewe kowe sik percaya Kristen ya Kristen, Islam tidak perlu dipaksakan. Wong dhewe iki karo Gusti Allah urusane, ora karo agama iki. Lah niku pun langsung Mbah nggih. Langsung Wis gak enak macem-macem. ada Tanpa syarat. tanpa syarat. Penak kan tapi bener toh. Leres Mbah. Nggih. Lah niku. Mbah menurut panjenengan ilmu ingkang paling utama niku napa Mbah? Damel napa? Nglampahi pagesangan menika. Ya kuwi mau. Ilmune ya ning saiki kan sing penting iso nyambet gawe, iso golek dhuwit kan sekti to. Lah kuwi ya dilakoni, rasa kakek reno-reno. Ya sing bener ya sing njukuk kuwi mau sing jam 12 bengi kuwi mau lakon kuwi mau. Kuwi ora Kristen, ora Islam, ora sama kabeh iso nglakoni kuwi. Lah panjenengan wau ngendikan napa? Ilmu seduluran Mbah nggih. Ilmu seduluran. Lah niku pripun saged dipun? Ilmu seduluran kuwi kan Jelasaken. nguri-nguri sedulur papat iki. Oh, nggih, nggih. Jadi cara sampean wetone apa? Ya kuwi pas wetone sampean iki gak ana bocah yatim, tong kei wong tuwek sing gak iso golek pangan. Nah, setiap harine ya kuwi mau ngadep ngetan, ngidul, ngulon, ngalor, ngisor, dhuwur. Ya setiap jam 12 bengi kuwi bareng rentetane sing jam Nggih, nggih. kuwi sing bar sir Allah zat Allah Rasul Allah pinurutan rahmat Allah pinunjung derajat Allah njaluk supaya ditunggahne derajat karo Gusti Allah. Lah bar kuwi Naikkan derajat. ana derajat saka witan lah kuwi ilmu seduluran. Nggih, nggih, sae Mbah.
Buktine kenyataane kuwi sing tak lakoni aku ya diparingi rahayu selamat sehat panjang umur gangsar. Pun Ya iso sedaya ngopeni wong akeh diparingi iso ayem kabeh. tentrem nggih. Diparingi aku kabeh. Kenyataane. Ya bocah-bocah sing rene tak kongkon kuwi ya kenyataane akeh sing Nggih. iso kabul. Sing Nggih mau kuwathah sedaya niku nyuwun slamet, nyuwun sugih, nyuwun tenang tentrem. Tapi yo gak gelem nglakoni. gak gelem nglakoni, mung njaluk tok ya apa iso. Lah Wong nggih. kene iki dudu dukun. Kene iki kan dilakoni awake dhewe. Lah nek ndek WA telepon saya kula badhe anu Mbah badhe komunikasi. Lah sampean nek saged nggih teng Argojali mawon kula mboten dukun, gak iso transfer apa ditransfer ki aku. Ilmu ditransfer apa Oh enek. nganu transfer Kon transfer ilmu. nggih nggih. Aku gak iso Mbak transfer ilmu. Kene iki dilakoni aku duduk dukun wis aku ngono ae. Terang-terangan aku duduk dukun nek sampean pengen iso, pengen tirakat, pengen utawa pengen Nggih langsung tekan lampahi langsung Pak ae nggih. munggah ning Argojali. Lah tak kei carane nyuwun Gusti Allah lantarane yang. Wis Oh. aku ngono. Nggih. Mbah, misalnya kan memang terkendala jarak. Misalnya jarak jauh di luar negeri nopo di luar pulau. Kendala mungkin biaya juga, Mbah. Tapi lah niku nyuwun tulung panjenengan, nyuwun berkah doa, nopo nyuwun amalan ngoten Yo tak saged nggih? kei nek ngono kuwi mung tak Saged kei. nggih, Mbah nggih? Tapi nek dhewe merintah aku supaya aku iki ngene Pasrah berarti panjenengan? gak iso. Nggih, nggih, nggih. Lakonono kuwi tak kei carane. Wis penak ta? Nggih. Lah nek kowe pengen berhasil ya lakonono sing tenanan. Ingkang leres nggih ngoten, Mbah. Engko lek ora nglakoni dhewe ya wis ora ngrasakne. Ya wis ngono-ngono wae. Heeh. Wong jagakne lah. Lah nggih. Lah aku terang-terangan ngono. Nek aja ya memang kowe karena keadaanmu karena ya monggo. Nek njaluk iki tak kei, tak kirimi. Lewat WA apa lewat anu. Tapi nek kowe merintah aku supaya bojoku ki supaya ngene-ngene oh gak iso. Kata-kata ngoten, Mbak. Gak iso. Sak po enake dhewe tiang-tiang Kuwi jenenge niku. merintah dukun. Nah, aku dudu dukun. Nggih, nggih. Lek ngoten niku dukun, Mbah nggih. Nggih. Ingkang napa? Digarap piyambak. Digarap dhewe. Aku gak iso garap dhewe ya. Aku ora iso garap dhewe. Aku ya nyuwun yo kanggo kowe kanggo akeh wong akeh. Dadi ora iso pribadi nan gak iso. Nek kowe ngakoni dhewe otomatis kan langsung urusanmu karo Gusti Allah lantaran yang mau. Nggih, Mbah. Jadi Mbah kathah tiyang ingkang misalnya nglakoni tirakat piyambak terus kadang wonten ingkang gendeng kebablasan ngoten niku sebabnya kuwi napa? mergane sinau tanpa guru. Kadang maca buku. Mboten wonten ingkang nuntun. Enggak enek sing nuntun genah. Wong enten enek sing nuntun genah tapi sing nuntun ki wong gak genah ya iso Oh nggih. iso bledru. Oh nggih nggih. Nggih niku sebabe, Mbah. Iso bledru. Dibimbing tapi ya sing bimbing kira Akeh-akeh ngono kuwi. Lah saiki akeh penipu-penipu mlayu saka daerah ndi Madiun kakehan utang kakehan ngapusi wong mlayu ning alas-alas medekne peguron Padepokan. ya akeh ngono kuwi. nggih kadang-kadang ngoten, Mbah. Bahaya wian. Kok ning kono nggih kasus neh mlayu neh ning kono. Oh nggih, nggih. Kuwi enek lakon ngono kuwi. Nggih memang kedah atos-atos nggih. Kudu hati-hati. Belum tentu ning alas apa neh alas sing gak sukane Argojali kan jelas negara. Ya ta? Kerajaan, negara, perhutani. Kan enek ning alas-alas sing dhek delik-delik ngono kuwi. Terus go pasen pira, nggo murid pira sih. Anu ning kono golek masa ngene-ngene. Enek ae saiki ngono kuwi. Akeh ae. Nggih. Kadang ya perhutanine mandor anu sejak kompromi. Iso manggon ning kono barang ini enek. Saiki lho, duit lho. Nggih. Ujung-ujungnya duit. Ujung-ujunge. Akeh ae penipu-penipu ngono. Nggih, kedah atos-atos. Saged milah-milah. Dhisik tau ya ning kono ya enek ya. Wong daerah Tulungagung ngono. Tapi perbuatane gak bener ya diusir karo perhutani minggat kok kono. Tukul neh ngono ki ya utara ya donya isine tukul
Wong enek pelarian rono ndelik rono neh. Kan aman kok karena KTP sing kuwi lho, sing KTP apa? Sing saiki iki lho. Kuwi aman lho iki kanggone bajingan kuwi. Lah dhek meskipun diusir saka desa ya, Nggih. wis gak dikanggoni desa. KTP iso dhek dienggo manggon ning ndi-ndi. Tanpa surat saerek-erek ke desa. Nek jaman dhisik kan gak iso. Nggih, nggih. Manggon ning desa ndi kudu enek surat pindahe saka desa. Istilah sampun Saiki gak. nasional, Mbak. Nek saiki KTP ku aman kanggone bajingan. Lah piye? Pelarian ke Medion meneh. Mlayu ning alas, mlayu ning desa ndi, Wilangan, mlayu Bagor. Manggon ning omahe wong-wong ngono kuwi dengan dasar KTP tok tanpa urek-urekan saka desa surat pindah aman. Nah dhek ning desane njaluk surat kan gak iso. Mergo njaluk surat saka desa kan dhek pelarian. Diuber-ber. Saiki macam-macam. Mbah, tapi lek misale tiyang pengen tirakat piyambak pun nekat, Mbah. Tapi nyuwun bimbingan saking langsung nyuwun tuntunanipun saking Gusti Allah ngoten. Dan niku aman, Mbah nggih. Insyaallah, Mbah. Aman nek pokoke nek gak Wis tenanan, Mbah, nekat, Mbah. Tujuan tenanan. Lah, mungkin efek dari niatipun, Mbah nggih. Sing sesat-sesat ngoten lho, Mbah. Heeh. Nggih. Tapi ingkang sae niku kedah wonten Enek bimbingan. pembimbing. Lah kula riyen niku nate, Mbah. Memang pengen nyedhek dumateng Gusti Allah. Mbok kula diparingi guru pembimbing. Ngoten nggih dipun paringi petunjuk, Mbah. Nggih. Diimpeni mlaku ngalor le. Kula mboten sengaja dolan teng Recang ngoten ngalor. Lah niku ketemune nggih teng mriki. Wah iki ketok srek cocok. Satu frekuensi. Nggih sementara ngoten riyen, Mbah, panjenengan kedah njagi stamina, kesehatan mugi-mugi diparingi seger waras, lahir batin panjang umur, Mbah nggih. Amin. Nggih. Nggih ingkang terakhir nyuwun napa pantungane panjenengan pesen dumateng kawula sak rencang sedaya. Wis mugi-mugi diparingi napa manfaat hikmahipun sedaya saking panjenengan. Nggih. Monggo pesen-pesenipun, Mbah. Panjenengan dongaaken, Mbah. Apa ndonga? Nggih jenengan dongaaken kagem kawula sedaya, Mbah. Ya diparingi kuwi mau to. Pertama ya rahayu selamat. Ya sehat, panjang umur, gangsar rezekine. Sapa sing dituju, apa sing berhasil sukses kabeh. Amin, Mbah. Mbah nuwun, Mbah. Ya. Rahayu, assalamualaikum. Rahayu. Lali Gerindra. Terakhirnya laporan. Assalamualaikum, Mbah Sri. Waalaikumsalam. Rahayu. Alhamdulillah sehat, Mbah nggih. Alhamdulillah niki sampun sehat. Kula bibar sakit. Oh nggih, kabaripun sakit. Nama Pinten dinten, Mbah? 17 dino. 17 hari di rumah sakit. Nggih, nang rumah sakit. Menika sakit menapa, Mbah panjenengan? Nek kula niki jarang rasane iki awak kula lara kabeh lemes. Terus pertama niku ambeien nenten. Lah kula kan akeh dungguh wiritan. Nggih. Akeh welek. Kathah tirakat, Nggih, Mbah. kathah tirakat, kathah tamu. Lah niku kula mboten kontrol. Dadose pun bar ritual setengah loro bengi niku kudune kan kula istirahat. Nggih. Lah terus enten tamu Surabaya to Semarang to Jogja. Arep kula tolak mboten mentala maya dado. Malam niku nggih kathah. Nggih, lah terus nggih kula tetep kula layani ngantek teko esuk. Esuk pun mboten saged tila melih to. Enten tamu melih sampai nggih isuk awan mesti arep turu mboten Akhire kula niki ternyata kekurangan oksigen, kekurangan garam dalam darah. Pokoknya kuatah masalah-masalah kula niku. Nggih. Niki tangan loro niki dibonjo
di enfus loro, niki loro, enfus loro. Nggih. Terus di oksigen. Pun kula sampai ngedrop ping 3. Gula darah 46, kedua 64, ketiga 67, kula bengok pokoknya njaluk mulih. Kula mau disuntik insulin, pokoknya kula mulih. Terus akhirnya saestu kula anak kula tanda tangan tidak mau disuntik insulin, langsung dicopoti kula kan mulih. Mulih kula sik digotong, dereng saged napa-napa. Ngapunten Mbah niku panjenengan ke rumah sakit niku dipun diagnosa napa Mbah? Kenging menapa? Ambeien, terus gini niku kekurangan oksigen dan sebagainya, terus diperkirakan ada plek paru-paru. Nah ternyata setelah dicek melih, terus dokter paru niku ngendika tidak negatif. Parunya negatif, hanya kotor. Karena kotor niku kula sering melek teng jaba. Oh nggih, tiap malam di ritual niku kan teng jaba. Nggih. Gejala napa Mbah? Paru-paru basah ngoten niku. Mboten, tapi mboten, hanya Mboten, kotor. Nggih. Paru-paru kotor saja. Terus niku pun sakniki masalah paru-paru ini mboten enten masalah, pun diresiki. Dokter. Nek sakniki niki pun karek mulih. Nggih, Mbak. Kula pun iso mlaku-mlaku dhewe. Awalnya nggih mboten saged mlaku. Memang karena drop. panjenengan kecapean, nggih. Kecapean drop. Bobot kula langsung karek 38. Saderenge pinten? 45. 45. Langsung 38. Terus sik iki ndredeg 7 kilo. Nggih. Wis norno enten asam urat, anek kolesterol, barang dhuwur kabeh. Komplikasi. Nggih. Wis wau ternyata asline kula bisa wangsul teng Argojali, kula malah mari. Lah menika panjenengan hikmahipun pripun, Mbah? Ingkang panjenengan raosaken niku pripun? Kula niku kula cukup hikmah mawon. Nggih. Ternyata tetep kayak napa-napa menungso itu kudu apik. Kudu menanam kebaikan. Nggih. Kenyataane nggih sakniki kula teng alas teng gunung kaya ngeten. Kalih makom eyang-eyang. Kula sakit sing kaya ngoten niku wau. Ternyata hikmahe kula cukup saking kula nampani wong tirakat sak pirang-pirang niku wau. Wong tirakat niku antek 26 barang sakderenge poso niku. 26 orang. Kathah sing pun wangsul, kathah sing pun berhasil. Nggih tetep mriki setiap Jumalegi. Nggih. Rumangsa berhasil Palembang, Kalimantan, Sumatera, pundi-pundi Pak, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat niku. Nggih. Padha berhasil terus tetep yo. Lah enten sing tirakat mriki pas denge kula sakit niku. Terus enten wong 16. Lah sing jaga kula teng rumah sakit niku. Nggih, Mbak. Laris kawan. Niku Viela, Putra, Ali, kalih Rifan, Becah Magelang. Stok Banyuwangi. Lah seumpamane kula niku mboten nanem kebaikan, sapa sing ngopeni aku ning rumah sakit sakmono kae. Nggih, Mbak. Tur teng rumah sakit niku mboten diorak-orak kon jaga loro-loro mboten sedaya sak kamar wong papat niku bebas ngopeni kula. Terus kula pendhet malih guyub rukumene wong Hargojali. Nggih. Dinten Jumat Leginan niku sangat luar biasa. Sampai mikir sing jaga kula teng rumah sakit niku mangane piye nek sampai kula ngetokne dhuwit nggih mangan kan mesakne wedene wong loro. Niku gotong royong wong Jumat Leginan niku sedina sesuk iki sak mangane sak sedina ping 3 sak jajane bocah-bocah sing teng jaga kula niku wau. Terutama kula cukup ternyata kula nulungi wong niku ya aku keadaan posisi ngene ditulung tenan. Dadi Gusti Allah niku ngkei kula ujian nanging ya pelajaran. Jadi kula harus hidup seperti itu terus. Jangan mundur, jangan putus asa. Harus terus memperjuangkan orang-orang yang susah. Orang-orang yang mau tirakat di sini di Argojali. Supaya tapi nggih tertentu mboten syukur bocah tirakat niku ditampa amargi nek mboten sae nggih nanti akibatnya ya tidak baik ngoten lho. Tapi enten wong tirakat sing gak apik nggih enten
Lah kados tiyang ingkang prilakune mboten sae ngoten, Nggih. Mbah. Nggih. Terus dateng mriki Nggih. ajenge nyuwun napa bantu panjenengan terus tirakat kados ngoten pripun? Ngeten, nek kula niku kan manusa biasa nggih. Nggih. Kula mung welas tok, ya wis ya. Tapi nek dawuh yang wisik yang ngendika, Nggih. kuwi ora pareng ning kene, kene kan pertapan. Mhm, Dadi kuwi mhm, kongkon Bali, sote kuwi engko ora iso sadar, dadi ora iso tobat. Ternyata bocah niku rondo 12 tahun sik duwe anak sak pirang-pirang. Lah niku kan ternyata bocah nakal sing Nggih. meteng nganggur. Oh. Lah mriki tibake arep nggih pelarian. Ngoten lho. Ngoten. Akhire nggih kula ken wangsul, kula ken ngeterni bocah mriki kon kula ken ngeterni teng. Lah dateng mriki niku tujuane menapa? Tujuane dirose anake sing barep dhewe niku ditalak karo bojone teng Jakarta niku. Nggih. Terus nggih kalih dhek niku selalu dipermainkan wong lanang. Nggih. Ngoten. Lah niki peteng melih niki arep ora ditanggung jawabi terus ngoten. Lah secara kemanusiaan kula nggih welas to wong wedok. Nggih, Nanging nggih, ternyata dhek niku memang meteng ngoten niku ternyata pekerjaane dhek niku memang penggautane dhek ngoten niku wau. Supir bojone supir truk sing 12 tahun yang lalu niku. Nggih kula ken wangsul, kula ken ngeterni lare mriki. Wangsul. Nggih tetep ngrengek-rengek kula nggih tetep mboten purun. Nggih enten sing teng mriki niki bocah niku bekas kan nakal, cah nakal nek narkoba napa ngoten. Kayak seneng gadek-gadekne montore wong. Ngoten teng Surabaya niku. Terus kali keluargane titipne mriki. Nggih, nggih. Mriki niku dikeki waktu 3 bulan, 38 ya 105 dino. Ternyata lagi 8 dino wis berbuat gak bener. Nah niku sik diampuni. Sapa ngerti engko terus dhek iso dadi insaf dadi wong apik nggih to. Ditata apik. Ternyata teng mriki niki setelah kula lara niku dikek kesempatan. Mergo kula niku larane kaya ngono wis udah wis di mboten pikirane dhek kula niki mati. Mboten mungkin urip lah ngoten. Dhek kan melok-melok untul njaga kula teng rumah sakit tapi mung golek-golek tok. Jadi njaluki dhuwit, njaluki wong-wong sing teng omah-omah niku nek mriki jare gak enek panganan, gak enek apa-apa. Terus akhire mriki dikirimi beras, dikirimi mie, dikeki rokok, ngoten. Sini-sini to niku. Wong kula niku mboten tau njaluk. Terus nyobeli sing teng mriki kon marani rumah sakit njaluk rokok, ngoten niku. Ya akibate dhek niku wau ternyata kula waras. Dhek kuwadung nyilih-nyilih dhuwite wong-wong niku. Sing 100, sing 150, sing ngapusi duit slametan dan sebagainya. Nah niki. Akhire kula waras niki. Dhek mboten wani mriki melih to. Berarti nyuwun sumbangan pinjem uang ngoten nggih atas nama jenengan? Mboten nek gawe atas kula mboten. Kula nek atas nama kula langsung kula ciduk ning polisi no. Mboten. Cuma kanggo pribadi dhek dhewe. Padahal nek teng njogo melok njogo teng rumah sakit niku dhek kan gak kanggo. Wong sing jaga niku wong-wong sing bocah teng mriki niki. Lah dhek niku teng rumah sakit niku golek-golek duit kanggo manfaatne dhek dhewe niku. Terus saiki pun kula waras langsung kula unggahne teng grup. Penipu sing ngoten langsung ngerti kabeh. Lah wong-wong sing pun kadung kenekan lho, kula kadung kenek lho. Salah itu, kudune ngono ki omong sik to ning kanca-kancane sing ngarep jali. Tapi belum tentu lho wong tirakat teng mriki niki atine kelakuane arep apik tenan ya ora enek kadang-kadang enten sing malah manfaatkan teng mriki. Mboten kok kuwabeh nggih sami mawon Mbah teng Putih nggih tetep wonten mawon. Enten mawon. Dadi ora kok tirakat ning Argojali mesti apik. Belum tentu karek pribadine wonge. Lah ternyata ngeten iki kaya dilehne to kali Gusti Allah. Lah iki ngene iki sing gak bener iki tok. Niki ingkang perlu dipun napa? Dipun usir. Nggih. Niku pun mboten wani. Mbah ngoten niku mboten jenengan wejeng. Sampun sak kata-katai buktine kanca-kancane nggih do berhasil. Nggih ta. Kancane nggih padha berhasil sing teng Malang nggih bakul nggih laris, sing ning Bali nggih buka bakso nggih laris,
sing maune buntu usaha nggih. Lari sik tirakat mriki Lah, mawon lho. Niku wis dibel kancane kon ngedolke sapi digawa mulai ke Tulungagung sampai Sumatera. Langsung bar tirakat mriki langsung nyambet gawe sampai sakniki. Memang Tapi ngoten niku nganu Mbah nggih. Memang dari awal niat kesini niku mboten murni untuk tirakat. nggih ngenten. Nggih memang kesempatan, tujuane mencari kesempatan. Nggih, golek kesempatan ngoten niku nek sing Pelarian. nah pelarian ngenten mawon. Tapi eyang mboten mungkin mesti diketokne kenyataane. Oh. Mboten Mbah, suwe. panjenengan ngoten niku nggih angsal wisik Mbah nggih. Nggih kenging eyang gabur. Kayak contone sing kok cawedok dhek wingi niku. Nggih. Gak iso ning kene kan pertapan kanggo bersih. Kanggo nglakoni sing resik. Lah wong kuwi gak iso. Wingku mari ya wis ngono neh. Nah, Jadi mangke malah ngregeti Nggih. lintune. ditus kuntil ae. Nggih pun langsung kula, Mbak, sesuk isuk ya sampean istirahat sik sebab kesel adoh ya lamongan ya adoh. Babat men. Nggih. Wis turu kene sik sewengi engko sesuk isuk ben diterni bocahku ning golek kendaraan ning mulih ning omahmu aku. Lho Mbah, lah kula tesih pengen teng mriki ya gak iso. Kene kan kanggo tenanan, tobat tenanan nek awakmu ora. Tekan ning kene jujur ya Mbak, nek nglunte ya nglunte. Ya ngono. Aja mbok tutup-tutupi, nek mbok tutup-tutupi ngene iki nek terbongkar aku malah gelo aku Gelo, gak pusing. Gak usah kundur lah. Ya tirakat ning omahmu dhewe lho tak kei catetane aku. Tirakat ning omahmu dhewe iso. Nek panjenengan sampean Nggih, niat panjenengan apik. sampun napa Tapi tetep ngrenahne tak kei ngoten. tuntunan. Nggih. Sampean tirakat. Dene dilakoni monggo ora monggo ya to. Nggih, takute memang di sini sebagai pelarian saja, Mbak. Nah, wong akeh ngoten lho, wong akeh.